Pandhawa. Lah kok lanyo-lanyo weni bebetengi lho. Ngadang sing dadi laku ning Praja saka negara Trajata dudu sana dudu ladang ning yen ana apa-apa aku melu kelangan. Ayo wong Trajata. Kowe arep menyang endi? Kowe ngerti bulanku ora? Nyedak dalan iki panjenengan nyedak sindir. Ya modus iki. Wah, aku kuwi men rada menghibur nih. Halo, Prof. Rada janji ini. Ngerti bulanku ora? Ngerti damel jangan ontosin ora Bambang Prakusuma. Tudono. Tak rangete tangane rincung sikile tugel brone. Kena ketemu Rada Silang Prakusuma Anton. Tinggal ndasmu. Lho. Nantang perkara karo aku. Apa abang parat. Ora kedua minggat timbang tanganku perso. Dengkleh kamu maju kali ngati.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Madang sik, madang sik. Madang, madang, madang.